gajah rencang putri kang wonten pamulangan monggo sugeng winataken. Yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri gratia ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku berlune suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manise nanging cuwung ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mung jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise yen kelingan lelakonku dawane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri gratia ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune tresno margo kelingan ireng manise nanging cuwung ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mung jalaran pepisahan dipaksa